Iki saka caket karo Kutagara iki ya ngene iki ya aturane sopan santune lha arep munggah ya tetep ngapurancang omong. Ora kok lek omongi ngomong. Napa to? Aku iki mah nyandra sampeyan sopan santune ana, sobositane ana, omong wae. Mboten anu jenengan kok. Anu sapa? Lambe. Ayo lek omong go lambe to ya. Ya nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Lan sugeng Riyadin, Mbak. Wis padha. Kula menika ngurmasi sok kala paksa kladuk panjenengan. Kok oke lho potmu. Ora kok iso ngitungi akeh, wong sampeyan kepethuk laku ya arang-arang. Ayo mergo arang kuwi dadi dosamu oke. Nah aku kerep malah ora duwe dosa. Akrab. Iya. Nggih. Tebih saking Bantul nggih. Nggih. Niki sowan mriki sampun nate nggih. Sampun wonten usong-usong. Nggih. Remen kula. Remene piye? Ayo seneng. Mergo diundang kok nggih. Ora ming istilahe ning omah nganggur ana piyai sedulur Jawi ora mrene silaturahmi dan seneng. Sing penting niku. Sing penting silaturahmi. Oh, Mboten sak mikir liya-liya. tenan? Yakin. Nggih. Kula niku nek wis sumangkem ora sak mikir. Tenane. Anggene mikir jenengan to. Mosok kene ndagel angel kok mikir bayar. Iya. Ayo, tegese iki sampeyan mikir dagelane, ning mengko sing mikir panjenengan aku. Wah, iki apik iki. Apik ya, semono uga aku ya kalute ya ya. Nggih. Sing gedhe pangapuramu. Nggih, akeh iki. Pokoke do ngapuran-ngapuranan. Nggih. Sing penting ki isih kesambungan. Nggih. Kula niku kadang kala ning omah iso bayangke panjenengan. Wah, padha sok kangen. wong kula mun nek teng omah girap-girap mbayangke jenengan kok iya. Nek kowe plesehan nek kuwi. Aku nek bayangke aku girap-girap ya plesehan. Tegese niku lincah mboten lho jambe. Oh, nggih. Ya sing pokok ngene iki wis nyawi dadi siji Nggih. Nggih. sing pokok panjenengan karo kula sak kanca ya dulur. Nek karo piyayi kene ya dulur. Wah nggih, nggih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ben ra ngantuk. Wane adem wonten mriki dadi ilang nggih. Apane? Ilang.